Sugeng Dalu, Sugeng Mirsani, Kali Kulosa Konco, New Sukawati, Terimedari Campur Sari, Ika Mijil Sakit Wasa Sakit, Ibn Dalu Puniko, Dipun Giarke Langsung, Saking Studio 3 Royal Cafe Ansan, Dipun Sengguyung Pitang, Audio Sound System, Sugeng Mirsani, Sugeng Midangatan, Kali Kulosa Konco. Kene pungkasane tali katresnanmu yae lo pancane yen aku ditinggal mbujangku ngeli ngono MC. Baik ini pengen duelan